di Palembang kalau punya anak gadis jodohkan sama abang. Ayo budak Palembang kuliah di penghulu kalau tidak aduk bujang. Udah pun kasih tuh. Aku ora lho. Yo, arseka. Sesarengan kalau kita jangkep apa, Nduk? Saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ati andum tresno bebarengan ning gedung ombo. Wes kebak ngalih andike. Please bisa niki syutingan cah loro kae, Mas. Lah iya to. Kaya ngono ki kaya opo wes. Wes kebak pindah andike. Mas Agus Margomulyo iki cah loro iki wayah ganti dadi. Ganti wis klokro kabeh wis. Pas bete apa, Le? Nah, pas bete apa? Jangkrik. Apik, Kang. Oh, apik. Oh, password apik ngono. Apik. Jos. Liyane lho. Jos. Lah ya. Kaya ngene. Saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen ate antum tresno alah bebarengan wong ayu ning gedung ombo.
Sawan iki aku ora salah milih nggon, Nduk. Lah piye? Ha, kono muyung. Lah jane ayon ki jatah pirang job? Double piro? Kepilih kene. Iki telu bos, bos. Kuwi aja mbok ngono kuwi. Aja mbok baleni neh. Ning yo tetep nomor 1 Arseka wis Oh, pasti. ngono, genah. Wah, pasti. Yakin. Tidak. Aku mau klerik. Lagune pirang-pirang kok. Lah ya ta. Hebat ya. Gak aku sik konsentrasi. Oke. 1, 2, 3. Panyuwun. Ya. Panyuwunku ring sliramu